Tundone. Ayo nyanyi ya. Nembang, nembang. Bang, iki apa? Iki Nembang. isine iki, iki isine lagu-lagu. Oh, alah. Oke. Wah, ya iki nyanyi iki bae lah. Apa? Ayo, aku ki ning kene gandrung sapa ceritane? Lho, lah nek di antara wong papat iki sing ganteng dhewe ya Aku iki. wis tuwek rasa. Lah iki to. Aja golek cowok ganteng-ganteng nglarani ati. Nah. Golek kaya ngene iki lho, golek kaya ngene iki. Era doyan. Malah aman. kuat. Iki lho. Aman, Aman. Aman. Karo Aku iki lho. aku biyen ya tau Mbah. Piye? Duwe pacar sing kaya ngene iki. Terus? Terus? Tiba ya jek panggah nglarani ae yo e. Nglarani atimu. Heeh. Pancen pertama iki lara. Lah terus? Suwe-suwe terus gak mu enak gitu. Ngomong-ngomong ya. Modelmu. Bocah cek karo cah SMP kok omongane menjurus. Bawa-bawa asmara Bawa, bawa. Mas. Awake dhewe minggir. ya. Lah tas iki lho. Geter pateteran swasana jagat raya gegering kahanan labet pakartine manungsa kang kumingsun ngendel-ndelke rumangsa menangan nganti ngiwake rasa kamanungsan. Kamangka kamangka para pinter wis nate ngendika ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Nanging nanging tetembungan mau ing jaman saiki muspra muspra tanpa guna ibarat sinapu dening lebu. Anane mung tembung ing ngarsa ngumbar swara ing madya numpuk bondo tut wuri padha ngrogoti kekudung walulang macan sikut-sikutan jegal-jegalan sing kudune dadi patuladan ngalor ngidul mung adol guneman. Bagong bangun kayangan lakon geculan ning kebak ing piwulang dipitnah tambah imane dimusuhi tambah sektine diapusi tambah menange. Kang lagyo nandang asmara Ratu Buta ing praja ngatas angin. Kalimput sajroning kalbu. Oh, oh, oh. Yaksa gora rupa resedeng nalendra yaksa halaku kang malwaya ingkang ong gambira marang rangangise siyung metu Prabawa Gora mawalian lesus lan pragampa Arca manik sejatining alam kang tinuding jagat Patih Patih Ludra Parimuka kawula wonten tinimbalan ingkang adhawuh sinuwun sinuwun jimat pepundhen kula donya prapting delahan sinuwun Prabu Kilapawarna. Aku Prabu Kilapawarna ratu saka negara ngatas angin nimbali marang jeneng sira Patih Ludra Parimuka krana krana bakal ana babakan kang bakal rinumpaka marang jeneng sira Patih Ludra Parimuka. Perkawis punapa sinuwun kok sajak wigati keparenga paduka sinuwun Prabu Kilapawarna hamedhar dawuh kula namung arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggara mentah sabda sabdanipun Prabu Kilapawarna. Ngene te janjane aku ora penggalih babakan apa-apa jernyatane aku wis ora kurang samu barange bondo donya Prabu Kilapawarna wis sarwa kecukupan. Dasare Prabu Kilapawarna kuwi ratu kang kondhang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya. Disembah para sentana yang para kawula. Kesugihane Prabu Kilapawarna iki prasasat protelon jagat. Aja ta ratu liya nyai blorong wae utang duit nyang aku. Lah lajeng lajeng perkawis menapa ingkang maksih kineker sinuwun? Mangkene kesugihanku kabeh iki tak kira bakale muspra kang tanpa guna. Awit Prabu Kilapawarna iki isih durung anduweni wujuding wanodya utawa wanita ingkang minangka dadi garwa prameswari te. Peladalah cekak cukupe paduka sinuwun Prabu Kilapawarna kepengin jatukrama, paduka sinuwun Prabu Kilapawarna kepengin apalakrama. Iya pancen bener te. Gampil sinuwun, gampil. Paduka menika ratu sugih. Ya sugih bondo, ya sugih bandu. Sugih bondo, sugih bondo tegese sugih raja brana. Sugih bandu tegese sugih wadyabala. Paduka Prabu Kilapawarna kantun dumuk putri saking pundi sesilihipun sinten? Mangke kula piyambak ingkang sagah ndodhok korine nginang jambe suruhe anglamaraken putri ingkang dados gegantilaning ati. Sumurupa teh kados pundi? Siang pantaraning ratri ora ana kang tansah gumana musik ana ing telenging ati. Kejaba mung Dewi Drupadi ya Dewi Pancali. Ya Dewi Drupadi utawa Dewi Pancali kuwi mau sing kuwon jiret rasaku te. Weh, latialah. Kagyatare sang abirangu rinanggul ginempit gehempit dosa ngretnaning bawana ing balatalah. Iya jagat dewa Bathara, ya jagat pangestungkara Dewi Drupadi sinuwun. Iya teh. Nyuwun sewu menawi paduka sinuwun Prabu Kilapawarna taksih mbeguguk kutha waton kepengin apala krama kaliyan Dewi Drupadi. Tegesipun paduka sinuwun Prabu Kilapawarna menika nerak angger-angger wonten cacah kalih. Kok ngono teh? Nggih. Paduka Sang Prabu Kilapawarna kagungan dosa cacah wonten kalih setunggal. Paduka wantun nerak pagerayu nyures tures ijo. Mbedang garwanipun sanes awit Dewi Drupadi menika sampun kawengku ing kakung. Dewi Drupadi menika garwanipun Nalendra ing nagari Ngamarta jejuluk Prabu Puntadewa. Lah dosa ingkang angka kalih paduka sinuwun Prabu Kilapawarna wantun nerak pepakeming dewa ingkang winastan jodho tali mangsa. Kamangka kamangka paduka sinuwun Prabu Kilapawarna menika awujud raseksa utawi buta. Kedahipun raseksa menika garwanipun inggih raseksi sanes kok satunggiling putri ingkang Sulistyeng Warni. De wonten dawuh ana tetembungan tresna iku wuta. Ana tetembungan tresna iku wuta. Arepa Drupadi kuwi bojone Puntadewa ratu ing negara Ngendraprasta, nanging bakale tetep tak lakoni. Awit wis kadung madhep kang sarta mantep rasaku marang si Drupadi. Wong ayu kuwi ora ana liya kejaba mung si Drupadi ya si Pancali. Wiwit pucuk rambut nganti jejempol suku babar pisan ora ana gethek cacate. Pancen wong wedok iki nek ayu ya kaya si Drupadi. Dasare dasare rambute ngembang bakung marake ati bingung mripate ndamar kanginan gawe ati kepranan lambene manggis karengat yen pinuju mesem mangujiwat payudarane payudarane wewek ning kathok marake sesek. Wolah dalah. Niku garwanipun Prabu Puntadewa. Ora peduli pangkah aku pangkah tetep jemangkah kang sarta kumrembiyah. Kowe aja kandha babakan jodho tali mangsa. Kowe patih Ludra Parimuka apa ora tau maca sejarah? Biyen ana wujuding raseksa utawa buta jenenge Raden Kumbakarna saka kasatriyan Panglebur Gangsa. Kuwi wujude buta kang gedene sak gunung anakan. Nanging Raden Kumbakarna kuwi garwane ya ora raseksi, malah kepara wujuding widodari kang sesilih Dewi Keswani teh. Mangke riyin Raden Kumbakarna ingkang wujudipun raseksa Saged hanggarwa wujudipun widodari menika awit Raden Kumbakarna menika ageng lelabuhanipun tumrap para dewa. Temahan dipun ganjar satunggiling widodari. Dados mboten kok nama ampyak awur-awur. Mbuh ora idep te. Bakune dina iki aku bakal lumarap ana negara Ngamarta ngenteni kahanan negara Ngamarta lena. Lenaning kahanan negara Ngamarta bakale tak cidra Dewi Drupadi. Tumuli kaboyong mapan ana ing negaraku, ya mapan ana ing kene negara ngatas angin. Oh, lha nggih sampun. Sedaya wangsul dumateng Paduka Sinuwun Prabu Kilapawarna. Aja semelang rasamu. Aku wani tanggung jawab sekabehane. Hei, bocah Temenggung. Kula wonten dawuh tinimbalan. Slendro kang rasa, slendro kang jiwa. Kirapno. Kirapno wadya bala saka negara ngatas angin. Ngombyongi lakuku tumuju ana ing negara Ngendraprasta. Saperlu nyidra utawa nyolong Dewi Drupadi. Ing pengajap bisawa dadi garwa prameswari ing negara ngatas angin kene. Sendika ngestakaken dawuh sinuwun, Sinuwun Prabu Kilapawarna. Surao barbang bareng-bareng tumandang. Yen iki mengko ana bobol barating perkara, wadya bala ngatas angin kudu samapta ing gati sawega ing tiri. Budal tira iki. Bareng tumandang atas tuntas angayahi karya budelen kang prawadya nata tiga yanata. Bareng tumandang atas tuntas angayahi karya budelen sang prawadya nata tiga prasasta. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha ha ha. Woo. Woo. Hi ho. Ho. Ha. Hey. Woi. Wah, ha, hey. Oh, ha. Hey. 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 Oh, ha, ha. Hey. Oh, ha, ha. Hey. Oh, hey. Oh, hey. Oh, ha, ha. Hey. Ah. Hey. Hey. Ah. Oh, ha, ha. Hey. Oh, ha. Hey. Hey. Oh, ha. Hey. Oh, ha. Oh, ha. Hey. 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 As. Ha, ha, ha. Hey. Ah. Oh. Oh, oh, ah. Oh, oh, ah. Wei. Ah. Wei. Ah, oh. Wei. Ah, 对. Ah. Ah, ah. Wei. Ho, ha, hey. Ha, ho, ha, hey. Ha, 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 hey. Ha. Ha, ha. Hey. Wei. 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 Kang kadi sudama Gusti sasangka kasongan surya prabanya sumungsum kaswa ong raras urming sari-sari samya manukarening sarira sumarmanira suganta ing ya jagat dewa bathara ya jagat pramudita. Aku wis mapan ana ing tapel wates negara Ngamarta ya negara Ngendrapara Hasta. Nadyan iki wis ndungkap wanci ratri. Sajak durung ana sing padha turu kawula ing negara Ngamarta. Ya, ya. Aku ora perlu nganggo akal. Nanging akale digunakake. Prabu Kilapawarna Ratu Sekti Mandraguna duweni aji-aji sirep wewe putih. Aji-aji sirep wewe putih bakale tak watek supaya padha turu para kawula ing negara Ngamarta. Yen wis padha turu, yen wis padha turu, Dewi Drupadi kang mapan ana keputren negara Ngamarta bakale tak serot dimen manjing ana sajroning kendhaga kencana. Drupadi, wong ayu Drupadi, kelakon dadi bojoku kowe cah ayu. Sang Prabu sedakep saluku tunggal ya mata wewe putih muhung kang den sabya sirep para kawula kacitra Dewi Drupadi kaboyong praja. Negara ngatas angin Lakon dadi bojoku kowe Drupadi. Hi. Lah ing kono ta wau Cinidrawani Dewi Drupadi dening Prabu Kilapawarna, ratu saking negari ngatas angin. Kedadak Prabu Puntadewa ingkang mandhap saking sanggar pamujan nampi palaporing emban negari Ngamarta. Kalamunta keng garwa ical tanpa pepoyan. Giya Prabu Puntadewa merepeki kang rayi Risang Werkudara kaliyan gawang-gawang tangis. Om. Puntadewa kakangku, netes sing dadi waspamu ana apa? Yayi Dimas Werkudara, ing palungguhan iki negara Ngamarta kelangan gedhen-gedhen Yayi. Apa sing ilang? Sing ilang apa barep kakangku? Yayi, dudu ilange Mas Picis Raja Brana. Pun kakang nampa palaporane emban keputren ing Praja Ngamarta. Ya kuwi. Ya kuwi mbakyumu. Ya garwaku Yayi Dewi Drupadi. Murca cinidra duratmaka Yayi. Ah. Bima wang-wang kunta kumpul padang gedhe sayang gongkara katanira mobat mabit ing. Iki kelakuane sapa? Sapa sing wanuh wani nyidra Mbakyu Drupadi? Pun kakang ya durung ndungkap Yayi. Tak jaluk siadi sing jembar jangkae. Upadinen golek ana Mbakyumu Drupadi Yodi. Aja pati-pati bali yen durung gawa baline Mbakyumu si Drupadi. Iya. Mbarep kakangku iya. Surungen nganggo donga. Mbakyu Drupadi tak golekane dina iki. Duga-duga ginawa ati-ati aja nganti keri. Muga-muga lakune Yayi Werkudara manggih arum-arum. Satemah bisa nggawa bali garwaku Yayi Drupadi ya Dimas, Dimas Werkudara. Arum arum urat wangi sepanjang sari. Arum arum urat wangi sepanjang sari. Arum arum urat wangi sepanjang Sore katadian Bratasena kampuh poleng bang Bintulu adi sarira ngawula tumungko dek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya sindung yen lu maris. Ngestu padha gawe mbarep kakangku supaya ngupadi bayana ngendi ilange Mbak Yu Drupadi. Gandeng Werkudara ya duweni guru. Mula dina sakmengko Werkudara bakal njujuk ana ing negara Ngastina. Ngadhep guruku Bapa Pandhita Durna. Mbok menawa Durna guruku bisa paring pepadhang tumrap negara Ngamarta kang dina iki kalimput ing pepedhut. Sapa wae sing wani nyidra utawa nyolong Mbak Yu Drupadi mungsuhe Werkudara. Sesanti asung panggonta brataning kautaman. Hamiwiti gelaring mayang purwa kang wiwit kuna teking Duksina. Wis sembada dadi tuladha hambangun jiwa kang utama. Mila pantes sinebat kagunan isi gunem guna kelawan gunawan ingkang sedaya ngemu surasa mayang minangka tontonan dadi tuntunan. Sinebut tontonan labet wayang purwa dadi tamba kang lagi nandhang duh kita. Kridaning Kyai Dalang kang murba carita, olah swara, olah rasa lan sanggit sandyatama akarya sengsem weh lejaring nala. Larasing gendhing kelawan tembang sumandhing minangka pepeling, sendon lan lagon yekti asung pasemon, pradangga munya kabarung waranggana dadya lelipur kang anawung sungkawa. Wayang sinebut tuntunan krana wayang purwa dadya sarana nenuntun marang maraganing jiwa kang utama. Sinurasa saben parwa peranganing carita tetela watak angkara sayekti kalindhih dening watak suci. Tuhu menika tuntunan murih bebrayan nampi gegambaran kang ala singkirana kang becik ugrana. Jumbuh kelawan wewangsaning para pujangga prawira marganing swarga nista marganing neraka. Tuhu menika gelaring nagari Ngastina inggih negari Gajahaya liman benawi inggih sinebat Kuru Janggala. Hanenggih ingkang asta songsong agung praja wenang den ucapna dasa namane Sang Prabu. Lenggih ajejuluk Prabu Duryudana inggih Prabu Suyudana Jaka Pitana ya Prabu Jaya Pitana. Kurupati Sri Gendari Suta Destarastra Siwi Prabu Gandarya Tripamangsah inggih ajejuluk Prabu Kurawa Indra. Ingkang kepareng adhep hanenggih pujangga nata Ngastina pandhita saking pertapan Sokalima peparap Pandhita Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra ya Sang Parama Guru. Sakwingkinging pandhita ing Sokalima nuwun inggih Nalendra ing Ngawangga jejuluk Karna Basusena ya Surya Atmaja ya Surya Putra. Sinambet warangkanata ing kapernah paman wingking saking kasatriyan Plasa Jenar kekasih Raden Patih Harya Sengkuni ya sinebut Harya Suman Trigantalpati ya Raden Suwela Putra. Sumambung ing wingking juru panaliti mlebet medaling bondo nagari wingking saking kasatriyan Tirta tinalang kekasih Raden Kartomarma. Ladrang Sewaka dadya tandha Sang Buminata arsa paring pangandikan. Mijilangane ora sang nar pati lampah hira alon Wijilangan nira sang pati Ginarabak Badaya yuarakna Nira Sari Sari Ong O O O Iwang Suksma mangadili luwih payung ana marang panjenengan ingsun. Bapa Bapa Durna. Kula wonten dawuh nggih, Paman Sengguni. Wonten dawuh tinimbalan nggih. Kakang Angga Karna Basusena. Kados pundi Yayi Prabu? Mugi kawuningan. Ripalenggahan sakmangke mboten wonten ingkang kula penggalih kejawi namung kadang para Pandhawa. Senadyan tiyang sak jagat menika sampun pirsa menawi Pandhawa menika taksih sanak kadang kula piyambak. Nanging tumrap Duryudana, Pandhawa menika satru mungguing cangklakan. Kula mboten badhe saged gesang kepenak. Raos kula saben dinten tansah kabebidung dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Mila kula ambali gesangipun Duryudana mboten saged ayem lan tentrem. Menawi para Pandhawa maksih gesang wonten alam padhang menika. Pramila Pramila ora aneh ora mokal menawi saben dina Duryudana tansah ngungkih sarana murih pejahing para Pandhawa. Paman Sengkuni ngertos piyambak menawi Pandhawa taksih gesang mesti kemawon para Pandhawa taksih tansah hangucik keprabon negari Ngastina. Menawi Pandhawa tansah hangucik keprabon Ngastina, tan wurunga Ngastina badhe wangsul wonten panguwasanipun para Pandhawa. Lajeng kados pundi? Kados pundi nasibipun kula sakadang para Kurawa? Mila dinten sakmangke kula badhe nyuwun ego pratikelipun para pinesepuh. Keparenga sakmangke atur pamrayogi supados Pandhawa mboten lami gesang wonten jagat raya menika. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sesembahan kula ing donya prapting delahan. Bebasanipun sampun katelasan gagasan ingkang paman ing kepatihan. Wong salwangsul kula sampun pados rana maeka dhateng para Pandhawa. Supados Pandhawa menika pejah. Supados Pandhawa menika mboten lami gesang wonten ing jagat raya. Namung nyuwun sewu panjenengan priksa piyambak. Wong salwangsul cara miwah karti sampeka ingkang kula tindakaken malah cabar gagar wigar datanpa karya, malah miturut pamanggih kula. Kula menika gumun setahun jembleng serendeng ing ngatasé Pandhawa menika sami-sami umating pangeran, panjenengan sakadang sata Kurawa umating Gusti. Nanging sebab menapa? Sebab menapa gesangipun ing madyapada bentenipun bebasan bumi kalian langit? Pandhawa marambah makaping-kaping dipun ajab patinipun mboten nate kasembadan. Malah pendak-pendak Pandhawa dipun incim pejahipun, para Pandhawa malah ngentukke wujuding kanugrahan. Mila saking menika nggih, blaka suta blak kutang terus terang menawi kang paman ing kepatihan dipun dangu supados damel sanggit rungsit murih curnaning para Pandhawa. Kula sampun kentekan akal, kula sampun kentekan cara. Ewa dene sakmangke paduka tetep badhe handangu dhateng kula. Menika sejatosipun lepat nggih. Punika sejatosipun lepat. Lepatipun mapan wonten pundi paman? Nyatanipun kula menika durung nate srawung kalian para Pandhawa. Wiwit Pandhawa alit lan para Kurawa maksih timur, kang paman mboten nate kumpul, mboten nate srawung, mboten nate sak pejagong kalian para Pandhawa. Pramila menawi paduka ndangu dhateng kang paman kula nyuwun sewu, kula sampun katelasan akal nggih. Sengkunipun mboten saged ngulir budi ngasah kadiwasan. Namung nyuwun sewu nggih, dhateng mriki sejatosipun wonten tiyang ingkang trep lan pantes adamel pejahipun para Pandhawa. Amargi tiyang menika dados gurunipun para Pandhawa, kula kinten tiyang kala mau sampun ngertos babagan pengapesanipun para Pandhawa. Sabab sampun tetaunan anggenipun srawung kalian para Pandhawa. Malah sipating guru utawi dwija kedahipun sampun mangerteni babagan pengapesan pengapesanipun para Pandhawa kok nggih. Sinten menika paman? Mboten asanes namung Kakang Panemban Begawan Durna. Pramila menawi anak angger handangu bab pejahing para Pandhawa, monggo kula aturi dangu Kakang Panemban Durna. Mbok menawi saged atur pamrayogi babagan karti sampeka miwah sanggit rungsit pejahipun para Pandhawa menika kadosa pundi? Bapa Durna, wonten dawuh nggih. Nyambung dhateng pangandikanipun Paman Sengkuni. Slindro ingkang raos, slindro ingkang batos. Lakar sedaya pangandikanipun Paman Sengkuni menika leres. Leresipun mapan wonten pundi, Nger? Bapa Durna. Bapa Durna sampun dangu campur kalian para Pandhawa. Bapa Durna punika mangertos babagan lair lan batinipun para Pandhawa. Pramila kula nyuwun pamrayoginipun Bapa Durna. Kados pundi srananipun supados para Pandhawa cilik nemahi lelara. Gedhe-gedhene tumekaning pralaya. Kados pundi cara lan gagasan paduka Bapa Panembahan Begawan Durna. Permara reh mangosomya ngambrengeng kadikaronaning kaswase ring marga hemelat kung risang kanta mastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara wayahanto ing lole lole sumolole sumorate emprit gantil buntute omah joglo hawla hawla dipate dos pundi Kakang Durna pinter temen sampe lek goleke gawean karo wong tuwa. Anak Prabu Duryudana pancen leres, kula menika gurune para Pandhawa, duwijane para Pandhawa. Pandhawa lan Kurawa rumiyin pancena dipun titipaken dhateng Kang Bapa ing Sukalima kaliyan Kang Rama Adipati Destarata. Supados kula gula mentah ing reh aji jaya kawijayan guna kasantikan bebasan tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil. Lah inggih kedahipun paduka Bapa Durna mangertos babagan pengapesanipun murih ringkihing para Pandhawa. Nyuwun sewu, Ngger. Menawi bab keringkihan kula menika mangertos. Namung kula mboten saged matur, kula mboten saged ngaturaken. Sababipun menapa? Kula punika guru. Jarwane guru menika digugu lan ditiru. Pangerengkuh kula dhateng para Pandhawa sampun kados putra kula piyambak. Semanten ugi para Sata Kurawa. Loro-loronipun menika mboten kula benten-bentenaken. Sedaya menika sami. Mboten badhe kula mban cindhe, mban ciladan. Nyuwun sewu Kakang Durna. Pripun? Sampeyan badhe usul napa melih? Ring rak sampeyan kudune ngerti keringkihan-keringkihanipun para Pandhawa. Ngerti kemawon. Kula dhateng ajeng wau sampun matur. Kula mangertos babagan keringkihanipun para Pandhawa. Kenang apa sampeyan kok ora iso ngaturke? Nyuwun sewu Dipate. Sengkuni dudu Durna, Durna dudu Sengkuni. Nek Sengkuni kuwi patih, nek Durna kuwi pujangga. Saklintunipun pujangga. Kula menika nggih guru utawi dwija, dwijanipun para Kurawa lan para Pandhawa. Mula ora ana jamake guru kok ngloropke dhateng murite. Menika mboten wonten critanipun, Nger. Nyuwun sewu. Niki sing dirembug dudu perkara guru njlomprongke murid. Ning sing dirembug niku nyuwun sewu. Sampeyan niku urip lan ngiyup dhateng pundi? Kula urip lan ngiyup dhateng negari Ngastina. Ingkang paring sandang pangan sampeyan anak Prabu Duryudana. Tegesipun sampeyan lahir batin anggenipun mbelani negari Ngastina. Lho, mesti kemawon lahir batin Dipate. Kenging menapa? Kenging menapa sampeyan ora gelem ngaturke bab patine para Pandhawa? Tegese tegese sampeyan ora netepi sumpah sampeyan nalika sampeyan dipun sumpah dados nayaka wonten ing negari Ngastina mriki. Lho, mengke riyin. Ampun dicampur aduk. Kudu pisah. Pancen bener kula niku Nayaka Praja, nanging kula Nayaka Praja menika mapan wonten ing negari Ngastina. Menawi wonten Sokalima kula menika guru sanes Nayaka Praja Dipate. Sakniki kula tak takon. Kula tak takon karo sampeyan, sakniki sampeyan nedeng lenggah wonten pundi? Wonten kursi. Kursi pundi? Kursi negara Ngastina. Tegese tegese dapuke sakniki guru napa Nayaka Praja? Kula menika Nayaka Praja. Kenging menapa? Kenging menapa sipating Nayaka kok malah gawe kuciwane sinuwun anak anggir Duryudana? Kedahipun sampeyan kena kinarya pemarem. Kula menika guru lho Dipate. Guru lak ning ning Sokalima, nek ning kene iki Nayaka. Lole, lole sumo lole sumolate. Ora usah lole-lole. Iki sampeyan kedah matur. Ora cukup gur lole-lole. Sampeyan ora usah selak. Ndadak matur dadi guru. Nek sampeyan ora gelem ngendikake babagan keringkianing para Pandhawa, apa njaluk dijabel? Apa njaluk dijabel kelungguhane dadi Nayaka? Apa njaluk sampeyan ora diakoni dadi Nayaka negara Ngastina? Apa njaluk iki mengko pertapanmu Sokalima bakale dimbrukne? Nek Sokalima njaluk dimbrukke ora masalah, ora masalah. Nek Sokalima njaluk dimbrukke, yen Sokalima wis kelakon ambruk, iki mengko Sokalima bakal tak dekne komplek ngono lho. Jajal. Jajal sampeyan arep manggon ning ngendi iki mengko? Pikiran ora ariken nalarmu Kakang Durna. Leng-lenging driya mangu mangu mangun gong kandhuhan rimang lir lena tanpa kahanin ing lir lena tanpa kanin ong yen tantulusa yen tantulusa mengko Sang Dyah Utama ing wah inggih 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 kepeksa kula badhe matur sebabe apa Pandhawa niku kok kuat, sebabe menapa Pandhawa niku kok sekti? Merga Pandhawa niku wonten sing tunggu. Sing tunggu sinten? Gendruwa napa? Senes. Sing tunggu Pandhawa niku cacah wonten kalih. Siji Nalendra ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna titise Sang Hyang Wisnu, angka kalih pamongipun para Pandhawa naminipun Semar Badranaya. Pramila Pramila Pandhawa wiwit biyen nganti saiki ora bisa dijangka patine awit Pandhawa cedhak kalian wong loro niku. Kula nyuwun sewu. Nek arep nyirnake nata ing Dwarawati kula kinten kok angel. Ning nyuwun sewu. Nek mateni Semar, dasare Semar niku derajate aceplik. Semar niku wong loro saudon telu saurupan gedibal 27. Gampang anggenipun badhe mejahi dhateng Semar. Ampun ngawur sipate. Hambak nggur Semar, Semar niku pamonging tanah Jawa. Titise Sang Hyang Ismaya. Dewa ingkang ngasalira titah. Mula sampeyan ampun gampangke arep mateni Semar. Inggih nek miturut kula Semar diboyong teng pundi ngaten terus Semar dipateni. Wah, Semar niku ngerti. Sampeyan teko arep mateni Semar niku pun dijedhek kalian Semar. Semar niku duwe indra keenam, iso maca batine wong. Oh. Ngaten nggih. Terus nek cara sampeyan, nek cara kula, nek manut Durna, nek manut kula, Semar dinengke mawon. Sok nek tuwa nak mati dhewe. Wah, padha wae kowe. Upama Semar dindemi ngono terus piye? Semar dindemi terus Semar lena, Semar dipateni. Semar niku mboten doyan mendem dipate. Semar ora gelem mendem. Kok Semar kok padakne peniti gamelan. Tiada hari tanpa arak. Terus carane kira-kira pripun? Lah niki kula gadah cara. Carane aja dijujuk Semare. Kersanipun Semar digawe ngenes atine. Upamane Semar niku sapa sing ditresnani? Mangke tumuli wong sing ditresnani Semar niku dipateni. Mangke nek Semar krungu wong sing ditresnani mati, mangke atine mesti ngenes. Wong ngenes niku parane mesti terus lara, kamangka lara ati niku larane ngungkuli lara menapa kemawon. Dadi cekak cukupe. Semar digawe lara ati, Semar digawe galau. Carane piye? Carane ben Semar niku lara atine. Anake Semar dipateni. Gareng, Petruk, Bagong dipateni. Wong telu niku tasih mblereng dhateng kadonyan. Gareng, Petruk, Bagong niku isih gumun karo gebyaring kahanan. Mula Gareng diiming-imingi dhuwit sing akeh. Gareng digaweke omah sing apik, digolekke bojo sing ayu. Mengke nek Gareng lena, Gareng dipateni. Lho beres. Ngaten. Nggih. Ning nyuwun sewu. Gareng niku tuwa dhewe. Niku malah sok kandan-kandan dateng Petruk, dateng Bagong. Ngilmu sing diturunke Semar niku mlumpuk paling kathah dateng Gareng. Lupute Gareng ya Petruk dipate, lupute Gareng ya ya si Petruk. Petruk nggih. Lah wong Kurawa wae nek perang musuh Petruk ora tau menang kok. Wong Kurawa nek perang musuh Petruk wae mesti kalah kok Kurawa. Petruk dimingi-mingi Raja Brana, bondo donya. Petruk nek gelem bondo donya Raja Brana mesti wit biyen-biyen. Dasare Petruk nggih sampun nate dadi ratu. Lah menawi mangkaten sing pungkasan sing kudu dipateni Bagong. Yen Bagong mati kathah sing padha sedih. Oh, ngaten nggih. Mergo akeh-akeh wong niku udah seneng kalian Bagong. Nganti ana campur sari sing jenenge Bolo Bagong. Bagong kudu dipateni. Bagong kudu dipercaya. Lah, sakniki kira-kira sinten sing saguh mateni Bagong karben Semar atine susah. Yen Semar atine susah terus lara, yen Semar lara bakale mati. Yen Semar mati gampang anggone mateni para Pandhawa. Lah, mbok menawi Senopati Ngastina sinuwun ngawangga pun anak Angger Karna Basusena. Paduka saged mateni Bagong Ngger dipati Basukarna. Kula nyuwun sewu panemban. Mboten ketang sethithik wanci. Karna Basusena rumiyin menika nate dimong kalian Bagong. Kula nate dikudang kalian Bagong. Pramila menawi kula kedah nyumurupi muncrating getih saking dadane punakawan Bagong tartamtu awrat anggen kula badhe nglampahi kewajiban menika. Waduh. Terus pundi, Ngger? Anak Angger Duryudana, kula pangsulaken dhateng paduka anak Angger, Bapa Durna. Kula wonten dawuh. Gandeng Rekodaya menika tukul saking pamikir paduka. Bebasan bisa gelar, kudu bisa gulung, lilo. Babakan patine Bagong kula pasrahaken sakwutuhipun dhateng paduka Bapa Panemban, Bapa Panemban Begawan Durna. Lagi cawawan sabda Horekang sumewa gegaring pasewakan ong kathah samyana arka wonten dwirata mekta Pedhot saking wantelan saweneh harga. Ung ung. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang. Susung angin ngendi nggone Om. Cancut gumregut manjing samudra daya dreng. Wiraganya lega banyu sepatut ing mentis. Duryudana kakangku, aja kaget aku sing teka. Slamet kang dadi tekane Werkudara. Werkudara iya. Njanur gunung kadingaren sira Yayi Werkudara ngabyantarana setinggil negara Ngastina. Tekamu karo sapa, Dimas? Karo Jlamprong ya si Janaka. Nanging Janaka cukup nunggu ana pasiban jaba. Lah banjur ana parigawe apa sira sowan ana ngarsanipun Kakang Yayi, Yayi Werkudara? Duryudana kakangku, sing gedhe pangapuramu, tekaku ana Ngastina ora butuh karo Duryudana. Nanging pancen niatku kepengin sowan ana guruku Bapa Pandhita Durna. Wigatine apa Yayi? Mung ana bab kang bakal rinumpaka marang Durna guruku. Bapa Durna, kula wonten dawuh, Ngger. Yayi Werkudara dinten samangke mbetahaken panjenengan Bapa Durna. Kowe butuh aku ta Werkudara? Iya. Nyuwun sewu Ngger, menapa dipun keparengaken pun Bapa Radi Majeng anggenipun lenggah mungkuraken dhateng anak Prabu. Kula sumanggaaken Bapa, Bapa panempan Begawan Durna. Pandhita Karya wangsit benda kumbang ajabing tawang. Susuh ngangin ngendi nggone miwang galihing kahanggung. Tok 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 nek tok tungkul wana dadi alas, alas dadi perunas. Werkudara, Durna guruku iya. Apa butuhmu, Ngger? Muridku bocah bagus Wejasena, jare mbutuhne pun bapa. Aku mung bakal takon marang Durna guruku. Dina iki Puntadewa kakangku lagi sedih. Merga wis sawetara iki Ana Tricandra utawa telung wulan iki. Bojone Puntadewa kakangku Mbak Yu Drupadi ilang. Prameswari negara Ngamarta Dewi Drupadi ilang. Pancen kaya mangkono. Banjur aku kelingan Bima Sena duweni guru kang banget tak junjung derajate. Pendhita sing monyor-monyor. Mula tekaku mrene aku mung bakal takon marang panjenenganmu. Takon babagan apa? Mbak Yuku Drupadi dina iki mapan ana ngendi? Yen Bapa Durna bisa ngandhakake babagan ilange Mbak Yuku Drupadi, Bapa Durna tak anggep guruku kang sejati. Lele lele. Cikra tandang risang bayu siwiri tungkul manembah anglir baya kontap ing Werkudara. Piye? Sejatinipun Bapak wis sumurup yen dina iki Mbak Yumu lagi murca utawa ilang. Yen miturut netra permana jatine panemban Begawan Durna, timbule Dewi Drupadi kudu mawa kurban utawa kudu nganggo tumbal. Awit ana tetembungan jer basuki mawa bea. Sapa sing kudu tak pateni? Kandha kanthi prasaja. Manungsa sing kudu dadi tumbal ya kuwi menungsa sing cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Iya, mripate ndok seplok. Sapa menungsane? Kowe aja kaget Werkudara, kowe aja bingung. Miturut pangsit kang tak tampa, timbule Mbak Yumu Drupadi kudu mawa kurban. Kudu mawa tumbal. Ya kuwi abdimu punakawan sing jenenge Bagong. Dina iki uga Bagong kudu mbok pateni Werkudara. Wah. Adiatur miturut anuja marah mring Gusti. Dene sidi miyuwang utama ong panindak ing praja adil bejo dadi Bandara. Orina reban mring pra abdi. Dipate pripun pripun? Panjenengan percaya napa mboten kalian kadigdayan kula? Wong kuwi lagi winong wong ing dewa apa sak ciptane dadi sak sedyane bakal ana. Nggih. Bagong niki mengke mesti bakale dipateni kalian Werkudara. Yen Bagong mati, Gareng lan Petruk ngenes pikire. Yen wis ngenes bakal nututi mati. Yen Gareng, Petruk, Bagong pun mati, Semar uga bakal ngenes atine. Semar terus lara, wonge lara, lara niku kembange wong mati. Ora wurunga, Semar ugi bakal nyusul nemahi pepati. Yen Semar mati, wow, Babakan mateni Pandhawa, mijet wae ngranti, kari tes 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 tes, tes gampang mateni Pandhawa dipate. Inggih, inggih, inggih. Ning kok rumaos kula jalure lakon iki kok mboten mulus kaya napa sing direncanakne kadose. Loh, bakune sampun usaha, ikhtiar dipate. Puntadewa ngerti punakane mati, nglokro anggone dadi ratu. Dasare Puntadewa ya kelangan bojo. Wah, wong kelangan bojo niku rekoso. Puntadewa genah mumet pindho, siji kelangan Semar, loro kelangan Drupadi. Kelangan Semar sedih, kelangan bojo mesti. Lho, ya toh? Nggih. Ora iso ngapa-ngapa. Paling ming dituthuk-tuthuk ning tembok. Puntadewa terus mati, Puntadewa mati Werkudara sedih. Kamangka wong sedih niku gampang digrogoti penyakit. Terus Werkudara niku kena penyakit beri-beri. Lho niku. Oh sik to, penyakite kok wis ditentokne Kakang Durna. Lho niku wonten pun wonten teng gambaran pikiran kula niku pun wonten. Werkudara nututi pati, Werkudara mati Janaka lara. Ngenes pikire. Nek Janaka penyakite apa Janaka? Ah, Janaka niku pun kena dibedhek penyakite. Wong niku nek bojone akeh penyakite pun kena dibedhek. Nggih ta? Lion King. Wow. Janaka mati, mati Pandhawa mati. Mesti kemawon ana Anggir Duryudana, anggenipun rat dados ratu bakal luwih moncer. Bakal luwih kuncara hanjayeng bawana. Lho niku. Ya nek iki mengko rencanane berhasil, nek mboten Werkudara lan Pandhawa liyane sadar yen to sejatine dibodhoni karo gurune ngono terus pundi? Puntadewa ngamuk mbledos dadi buta. Puntadewa ngamuk mbledos dadi buta gedene sak gunung anakan mara ning Ngastina. Kurawa dipitesi tes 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 tes. Puntadewa sing wujude buta Ngastina digawe kayang murep karo jengking Ngastina mesti bakale ajur mumur dadi lebu. Niku jane perang napa-napa kok nganggo murep nganggo jengking barang niku. Pun mboten usah menggalih sing nika-nika. Bakune Pandhawa niku saged tumbuh ning pati. Ngaten lho. Sedaya niku kari usahane dipate. Paman Sengkuni kula wonten dawuh. Ampun negake lakune Yayi Werkudara. Niki mengki mesti menawi mboten wonten trimane babakan Bagong dipateni. Kadang Sata Kurawa kudu melu jumangkah, kudu melu kemrembyah mbelani Yayi Werkudara. Nok-nok-non dateng sendika. Mugi-mugi antuk pengasih saking Gusti Kang Maha Wasih. Sedaya gegayuhan mugi saged kasembadan anggenipun hangangkah patining para Pandhawa. Kartowarma kula wonten dawuh Kakang Mas. Bubarna kang padha gantung seba. Panjenengan ingsun arsa kundur hangraton. Tarawaca dawuh pangandika paduka kalilan kula madal pasilan. Aja kaya bocah cilik. Sabet biar katalika wau. Paripurna pangandikane Nalindra ing Astina, tumuli kondur hanggedaton kawis tingal tindaknya Sang Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah herang-herang candrane. Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billah. Ama batu nduk, anakku limbuk piye yung? Lerem luwih dhisik ya nduk, nganggo ambekan. Ngaturke apa ta wigatine? Aku karo kowe tinimbalan bengi iki. Nggih, Mak. Heeh. Ning luwih dhisik ayo anakku limbuk ndak kanthi ngucapake rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widhi Wasa. Ngono ya, Yung. Krana aku karo kowe isih diparingi kenikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Muka tanpa nikmating Gusti Allah, awake dhewe bisa manunggal lan tetunggalan kaya bengi iki. Nggih, yo ngestokake dawuh. Banjur bengi iki sowan ana ngendi dan dalam rangkaian adicara apa? Bengi iki aku karo kowe dinuta kelawan kabeh warga masyarakat ingkang lenggah. Ya kuwi ingkang mapan ana ing dusun Jogolewon. Oh ngono. Kinen ngestreni para warga masyarakat anggone kagungan kersa ya kuwi bersih dusun utawa sedekah bumi utawa ana sing ngarani nyadran, Nduk. Oh ngono. Bersih dusun utawa sedekah bumi sing dadi acarane. Minangka rasa tandha syukure para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Jogolewon kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Gusti Allah, Gusti sing murbeng dumadi wis paring dawuh lumantar kitab suci. Sok sapa sing gelem syukur marang nikmatku sayekti bakal sun tambah kenikmatane. Oh ngono. Kosok baline sapa sing kufur utawa ora gelem nyukuri kenikmatan kang ndak paringake sayekti bakal nampa siksa sing perih. Oh ngono ya, Mak. Iya. Mula syukur perkara kang baku, syukur perkara sing wigati ya, Mak. Nduk. Krana bersih dusun utawa sedekah bumi uga ana sing ngarani merti dusun. Iya. Kuwi ngono mujudake adat utawa tradisi sing ditindakake dening para warga wiwit jaman makuna-kuna ing tanah Jawa. Iya. Sing intisarine para warga masyarakat ngaturake syukur marang Gusti kang ngakarya jagat awit kamurahan lan kamulyan kang diparingake. Oh ngono ya, Mak. Ya adat lan budaya sing kaya ngene iki sing bedakake wong Nuswantara karo bangsa liya. Oh ngono. Iya. Tradisi iki sing dadi jati diri, identitas utawa ciri khase wong Jawa. Ngono ya, Mak. Iya, iya. Ngono kuwi, Nduk. Kejaba kang saka kuwi bersih dusun uga dadi ajanging sedekahan. Oh ngono. Ingkang ditindakake dening para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Jogolewon. Oh ngono. Mongko sedekah kuwi lak weweh. Iya. Sing awujud apa wae. Oh ngono. Sing bisa gawe senenge wong akeh. Oh iya ya, Mak. Iya. Mula bersih dusun sing ditindakake dening para warga ingkang lenggah ana ing dusun Jogolewon iki mujudake amal sing becik. Merga bersih dusun sing digelar iki tujuane atur panglipur marang kabeh sing padha rawuh supaya seneng lan marem penggalihe. Lah iki yen digandhengke karo tuntunan agama sejatine ya sambung ning ora langsung, Nduk. Oh ngono. Jane ya sambung. Iya, sambung. Intine wong bersih dusun kuwi janjane nak ana telu. Ana telu. Ana telu kuwi apa wae? Siji, ya kuwi syukuran, angka loro sedekahan, kang angka telu ya kuwi dadi ajanging silaturahmi. Oh iya. Iya ya yang iya. Heeh. Lah, telu-telune kuwi dadi utawa kuwi mau uga klebu perintahing agama sing kudu ditindakake marang kabeh umat kang ngrasuk agama Islam. Ngono. Heeh. Mula wis sak wajibe aku karo kowe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk marang sapa wae, Mak. Ya kuwi kunjuk dumateng ingkang angka setunggal Bapak Ketua Panitia sing mau sore awake dhewe wis jagongan. Iya. Yen ora kleru panjenengane asmane Pak Sukarji. Ngono. Iya, iya. Uga ora lali ngaturke panuwun kanggo Bapak Kepala Desa utawa Pak Lurah. Iya. Bapak Lurah Bagor Wetan. Iya. Uga sedaya panitia bersih dusun ingkang sampun nderek bot repot kagem suksesipun pagelaran dalu menika. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Lan ingkang pungkasan ngaturaken panuwun dumateng sedaya warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing dusun Jogolewon awit kapercayan ingkang sampun dipun paringaken kaliyan kula sak kanca. Iya. Iya ya, Mak. Iya. Heeh. Nggih yo, heeh. Mula bersih dusun utawa sedekah bumi uga kena kanggo sarana ajanging silaturahmi ya, Mak. Heeh, Nduk. Dawuhing agama wis ngandharake sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi sayekti bakal didawake umure, dijembarke rejekine. Allahumma amin. Wah, iya. Dasare iki sasine ya apik, sasine ya becik. Iya. Wulan Muharram utawa bulan Sura. Iya, Nduk. Sasi sing apik kanggone wong Jawa kinarya prihatin utawa tirakat. Oh, ngono. Iya. Kanggone wong Jawa tirakat sing paling ampuh kuwi ana loro. Ana loro. Heeh. Apa wae? Siji kuwi melek, loro kuwi luwe. Oh, ngono. Heeh. Ngono ya, Mak. Iya. Mula wong Jawa biyen ana sing tau duwe unen-unen, aja mangan ning ngisor longan, aja turu bantalan merang. Kuwi kabeh tegese apa, Mak? Kok ana tetembungan aja mangan ning ngisor longan, aja turu bantalan merang. Aja mangan ning ngisor longan tegese longono anggonmu mangan, betao luwe utawa tembunge liya sregepa nindakake poso, Nduk. Oh, ngono. Heeh. Lah yen ana tembung aja turu bantalan merang, kuwi tegese turumu sing arang-arang utawa tembunge liya sregepa melek, sregepa tafakur utawa riyadhah. Oh, iya ya, Mak. Iya. Heeh. Adicara bersih dusun utawa sedekah bumi kaya bengi iki, iya, ana ing dusun Jogolewon. Heeh. Gelar acarane wayangan. Iya. Iki wis sak trepe kok, nok wis pas. Ibarate tumbu oleh tutup. Kok ngono, Mak? Heeh. Merga wayang kuwi ora mung tontonan ning uga dadi tuntunan kebak ing tatanan. Tontonan kena ditonton srana hiburan, tuntunan mbuh kuwi dalange sapa, tanggapane pira, nek tanggapane ngendi, kuwi jroning lakon-lakon wayang mesti ana tuntunan-tuntunan sing becik, tuntunan-tuntunan sing apik. Oh, ngono, Mak. Heeh. Dadi kabeh lakon sewengi iki mongko filosofi sing apik, filosofi sing becik. Heeh. Lakon sewengi natas wayang purwa ki janjane nak isine amar makruf nahi mungkar, tegese amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Oh iya, iya ya, Mak. Tembunge Jawa, Suradira Jayaningrat Subrasta tekaping ulah Darmastuti. Sapa sing disi ala ing kono wahyune bakal sirna, nandur ngunduh utang nyaur nyilih balekake. Iya ya, Mak. Ya. Dadi isine wayang kuwi nggambarke wong urip ana alam donya. Heeh. Contone piye, Mak? Contone wayangan kaya ngene iki. Iya. Wayangan kaya bengi iki ngene iki sing jenenge wayang kuwi kaperang ana telu, sepisan patet 6, angka loro patet 9, sing pungkasan angka telu ya kuwi patet manyura. Oh iya, heeh. Lah iki ya gambarane wong urip kenang apa kok? Ya kuwi kaperang ana telu terbagi menjadi 3. Oh ngono, heeh. Filosofine apa? Wong urip ana alam donya, heeh. Kuwi ya kaperang ana 3 bagian. Contone, siji kelahiran, angka loro temantenan, sing pungkasan kematian. Oh, ngono, Mak. Heeh. Tur perkara telu iki mau sing ngerti ya mung Gusti Allah. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Perkara kelahiran, perkara kelahiran. Temantenan lan kematian iki sing ngerti nggur Gusti Allah. Heeh, kelahiran wis cetha to, Nduk? Iya. Temantenan ya ngono. Judo ki ana ing astane Gusti Allah. Enek to, Nduk, contone wis akeh. Contone wis akeh. Heeh. Wah, direwangi pacaran. Nganti mang taun munggahe 6 taun. Ning ngendi-ngendi wis gandeng renteng ngalor ngidul ora tau pisah. Iya. Lagi pacarane nyeluke wis papah mamah papah mamah. Iya, heeh. Bareng ngono kuwi ya ning ngendi-ngendi dipuarani ning ndi-ndi digandengi. Tibaning padha tibake bareng ngono terope karo wong liya. Lah ngono kuwi. Dadi ora iso dicedhek. Heeh, jodoh kuwi ana astane Gusti. Iya, iya ya Mak, iya. Heeh. Iya, alhamdulillah. Heeh. Dadi awake dhewe wis pasrah sumarah marang Gusti sing Maha Murah. Heeh. Kembali ke benang merah. Didongake warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Jogolewon. Heeh. Kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara bersih dusun. Iya, Nduk. Dongaku Mbah Nyumili kok, Ngger. Iya. Muga-muga sak rampunge wayangan lan seluruh rangkaian adicara bersih dusun. Iya. Dusun Jogolewon dadi dusun sing baldatun.